Lanjut mana dulur? Iki nggone apa Mas? Sidik. Iki nggone Jupiter. Kena dipasang ning nggone apa? 135 bisa buat fiction. Kanggo fiction. Ning kene tulisannya apa Mas Sidik? Jupiter. Jupiter MX alias fiction. Iki cylinder head, cylinder cop. Iki berarti klepe 25 iku apa? 25 untuk in. 25 in. 22 untuk ekos. Oh, ekosnya. Oke, iku kanggo fiction utawa Jupiter MX dulur klepe luwih gede. Iki kok ngene GVT Racing dulur. Lah iki apa Mas Jek? Iku apa sih? Cylinder repeat 110. Iku chrome apa steel? Steel bor. Steel bor dulur. Dadi iki gak keramik. Iki bedane sing gak keramik dulur. Ora keramik kowe wis mantul. Apa meneh keramik ya? Lah dulur, iki jenenge sing steel bor. Ora keramik. Tapi tetap mantul. Diameter 5. Diameternya piro iku? 55. Diameter 55 dulur. Lah iki neh iki tak lanjut iki. Vario 150. Vario 150. Vario 150 PCX. Atau PCX. Iki diameternya 62 dulur. Wis. Keramik tapi iki dulur. Nek ngene iki tak garansi setahun ora bakal mbretno. Kecuali dipacul. Nah, iki spare pasti iki. Iki apa iki? Mio. Wis mari ya. Mari. Steel po. Oh, sing Mio 2 klep ya. Apa mana iku dulur? Ya apa iki? Iki lho. Satria FU. Oh, Satria FU dulur. Iki keramik ya. Heeh. Tak deloke ini keramik. Krombor alias keramik diameter 62. Tuh muantul. Bersama Sidik Monata iki mekanik andalan maestro iki nek pengen banter opo-opo iki. Tak bon kok ngene Yogja ya iki lho saiki. Kok Yogja to Solo. Lorone. Terus iki apa Mas Sidik? Yamaha NMAX atau Aerox 155. NMAX, NMAX, NMAX atau Aerox. Diameternya piro Mas Sidik? 59. Oke. 155 cc. Wajah Surabaya. Inilah Sidik Monata. Lho, sik to. Iku apa sih? Krombor. Ya krombor terus. Jarno pakanan wae kok. Iku apa neh? Oh, padha dulur iki stoke ana dobel. Iki kaele, kaele. Iki wis mari ya NMAX ya. Wis mari. Iki krombor apa steel bor? Iki steel bor. Nah, iki dulur steel bor ya. Nah, iki steel bor iki maksudnya ya iku mau baja mau steel iku nek gak salah. Tapi ora keramik iki, tapi tetep mantul. Diameter 63. Diameternya 63. Tetep mantul. Alah. Iki nek mau proses dhewe neh dulur nek kurang gede. Mantul toh. Yes, apa neh? Mas Gecol, stokmu? Nah, iki Mas Gecol iki jenenge bocah ganteng Blagadus. Apa nih stokmu? Kene yang di review Mas Sidik. Apa? Oh, sampun. Sudah beres. Delo Mas Gecol Blagadus. Iku klep. Ah, iku apa? Iku silinder.